perlu kanggone aku kowe. Mumpung lega, aku arep takon mah. Yen to pancen kowe tresno aku. Mesti ben kowe saya le percaya tak wangsuli coba takonono. Yen le mangga lawuhku lawuh tempe. Wis mestine aku yo lawuh tempe. Yen penisu ben sehat aku dede. Wajibanku aku ngancani dede. Yen dawa boke titik we ora no duit. Cepet-cepet nonggo tak utangke. Kepenak ra kepenak darling mati urip barengan selawase. Nah, apa? Piye to? Kok mesti ditangke? Lah wong aku ya durung nyambut gawe lho, Dik. Yen teng bareng lungan karo aku. Roh wong ayu kowe njur kepiye? Ra orane aku kepencot deke. Paling-paling mung lirik sithik wae. Sirah mumet mergo masuk angin. Apa kowe saguh ngeroi? Ya sanggup to. Tak gosok, tak pijeti terus. Lah pokoke nganti kowe mari. Opae? Yen dalam aku orang jarak ketandung watu. Tak tambani watune tak jebuki. Yen mandalan no priyo godo aku. Yen wonge cilik tak tantang tak pentelengi. Yen kliyengan dumadaan njur semaput. Ya mestine aku melu. Loh, lah kowe nek semaput ning dalan ya tak tinggal. Ma, kok ditinggal to? Ora tresna. Neng semaputmu yo aja ning dalan. Sini-sini. Ya wes, aku tak semaput ning omah. Lah ngono dadi iso semaput bareng. Apa tenan mati urip karo aku? Wani sumpah saksine langit bumi. Sing pungkasan rungokno tak takoni. Bukti tresno aku kudu nglegani. Yen wis nasib awak kondisi mati. Apa kowe yo saguh ngancani? Kita kono jo aneh-aneh. Marake bingung piye lek kumangsuli. Ma, apa? Iki lho. Alah pengin ki mesti. Ora. Lah nyapa? Aku. Diapake meneh? Lah wong wis lemu kaya ngono lho. Piye, Dek? Aku takon ya. Iya, tak wangsuli. Yen umpamane aku kembang. Ya aku dadi tawone to. Lah terus piye? Lah perlune kan aku iso ngentuk terus. Aja guyon to. Isin aku dirungokke wong akeh.